Diseseke sik terus. Kale nyuwun tong-tong enceng tong-tong enceng tung-tung tak tung-tung cek tok. Ayo men. Arang ya ora usah dadak sesek-sesek to reng wong penabuhe iki ya nganggo tenaga ora nganggo mesin. Kepel, kesel kok kepel. Kesel. Wah ya jagongan ndara-ndara iki ya. Ah iya. Ndara Garut Kaca iki jebuna paling dhuwur dhewe ya reng. 173 kok. Nggih ta, Den? Iya. Nderantasina ki 128. Nderantarja ki 141 nggih. 141 gejlek cengelmu iso. Wong 141 tenan cendhek banget. Tenan meng padha prasti kuwi. Ha iya. Ngrekoso uripmu tenan. Kanggonan demit. Oh wis ora bakal iso piye-piye kowe. Kowe ngalamong ngene. Ngopo e, Gong? Keselak apa piye, Gong? Kok kaya ora Gong. Lho kok matane malih Gong? Gong. Kowe sadar ora, Le? Aku kowe iki ngapa, Le? Wes kowe iki ngapa kowe kasupan to, wes. Gong kowe ora ngawur. Gong. Culke. Gong culke. Waduh. Idoni bareng e. Setan. Culke ora kowe. Culke ora. Culke ora. Culke. Kecantol. Aduh iki kecantol rada angel. Culke ora, culke. Dileboni jenggot irunge ya iso wahir. Ayo, culke ora. Culke ora. Ora culke. Ora culke. Culke ora. Kapokmu kapan? Ayo, sambat to. Culke ora. Culke ora. Dian ambune, Tru. Lados pirang dina ya kowe? Kok le meka. Muka apa ora kowe? Wah, bakong ngawur. Mambang pantepasulan upamane kolintang mulya kusumayana sumawur
Semarika den prayitna semuriris semuriris eko balik Bapak Bendara kula Den. Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara. Kula ngaturaken bekti nggih Ndara. Iya Kakang Semar ndak tampa. Ora liwat pangestu Tampanana. Nggih, kula pundhingga jimat. Semar ndak tampa. Tiba padha-padha Depol. Nggih Den. Enten apa kok sami rawuh enten Karang Kadempel? Njumbuhake kelawan utusanmu. Ya kuwi Bagong ing nalika semana nyuwun ngampil pusaka katelune negara Ngamarta. Tumbak Kara Welang Payung Tunggul Naga lan pustaka Jamus Miang Jimat kelima sabda. Apa wis sira tampa Kyai Semar? Sampun. Sampun kula tampi, Ndara. Malah sakmangke sampun semare wonten ing Karang Kadempel pancen niat kula nyuwun ngampil pusaka katiganipun menika supados sakmangke sageta kinaryasrana anggen kula hambirat Sukerta ingkang badhe tumanduk wonten Praja Ngamarta. Mengkono Kyai Semar nggih. Lan boten wonten cecek niat sanesipun anggen kula mboyong pusaka telu menika nggadahi gegayuhan sanesipun menika boten lair batos. Ndara kula kinten sampun ngertos dhateng Jawi lan lebeting Semar. Iya Kyai Semar. Yen to pancen kaya mengkono, Puntadewa kelawan kadangku Dimas Werkudara mung jumurung kersaning Kyai Nayantaka mangsa borong bab padhang lelakon ing Praja Ngamarta Kyai Semar. Nggih, Ndara ngestakaken dawuh. Semarika den prayitna semuriris eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi kilar-kilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti yen pancen wis kaya mengkono Kyai Semar apa diparengake sawetara wektu Puntadewa mapan ning Karang Kadempel niku langkung prayogi. Niku langkung sae nyurung dhateng gegayuhane Semar nentremke negara Ngamarta menika Ndara. Iya Kyai Semar. Lang-lang endriya mangu-mangu-mangungkung.
Bumi kuncing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulo wukir moyak mayik saking dias baliwur kakek Semar aku sing prapto kek Kyai Semar aku sing prapto Kyai Nayantaka aku sing prapto Kyai Semar lancur Pandhawa Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja. Iya kek aku sing prapta ning papan kene. Wilujeng Den, ya slamet. Wilujeng Ndara, ya Reng slamet. Gareng slamet. Nolo gareng aku ya slamet. Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja wilujeng, ya Truk aku slamet. Ya Petruk aku slamet. Ya Petruk aku tansah pinanganing kawidadan. Gong ora ngabekti ndara-ndara. Dendam aku isi. Dendam ngopo? Kae Gatotkaca kae mau nugel ndasku lho, Tru. Apa iya? Untung wae ndasku lentur. Dadi tugel ora apa-apa. Ming minger. Diapure ora. Wis saiki wis di ngapura, wis di ngapura. Wis wawuh. Wis wawuh. Wis damai. Ha iya. Bagong aku njaluk ngapura Bagong. Wes ngopo ngapura apa? Oh tegel karo aku kok. Ora, aku ora tegel karo kowe. Nyatane nek aku ora diangslupi Ndara Antasena, mati aku wisan, Truk. Ya wis sesuk meneh ora Bagong. Anggere sesuk wani karo aku titine Nana kowe. Apa, Gong? Titine Nana. Titenana, titinana. Nana wis ora pandang bulu aku. Pokoknya ada bulunya nggak pandang. Orang pandang bulu kan ada bulunya dipandang. Asri. Sampeyan ten napa, Ndara? Kakekne Semar jumbuh karo nalika semana aku ketemu karo Bagong jare Negara Ngamarta bakal ke Taman Sukerta. Ning merga kakekne Semar gone bakal mbirat sarana pusaka 3. Mula aku karo Kakang Garwaca Kakang Antarja niat mbelani sarta njurung marang lekasing kakekne Semar. Syukur. Ora pancen ngoten. Malah kepasang yogya katujing ninu merga tumrap kula gegayuhan kula niku bakal kasembadan. Kelakon gegayuhan kula ning pacobane mesti uga enggal nekani. Ngono ya kek nggih. Mula niki mboten dangu melih pacoban niku mesti bakal teka. Mula kula pasrahke sampeyan sing prayitna ngati-ati lho, Ndara. Kula tak ketemu karo bapak sampeyan. Pareka den prayitna smureres. Diseseke sik, Tru. Kale nyuwun tong-tong enceng tung cek tok. Ayo men. Arang ya ora usah dadak sesek-sesek to reng wong penabuh iki ya nganggo tenaga ora nganggo mesin. Kesel kok kepel. Kesel. Wah ya jagongan ndara-ndara iki ya. Iya. Ndara Gatotkaca iki jebuna paling dhuwur dhewe ya reng. 173 kok. Nggih ta, Den? Iya. Ndara Antasena ki 128. Ndara Antarja ki 191 nggih. 191 gejlek cengelmu iso. Kok 191 tenan cendhek banget. Tenan meng padha prasti kuwi. Ha iya. Ning yo sing praitna ngati-ati reng. Ngendikane bapakmu mau tak pikir-pikir bener. Wong ki nek gegayuhane wis kelakon, pacobane bakal cepak. Mula kowe karo aku wajib surtiti ngati-ati, aja ming paningal lahir tok ning paningal batin diwengake. Lho, Truk, paningal batin diwengake. Lho, Gong, paningal batin dingake. Wis tak ngake ket mau.
ana sing mlebu-mlebu ae. Paningalku batin ayo wis kerjule ngengake ngantian. Ha iya. Mula kudu ngati-ati reng nek ana apa-apa engko ndak kowe karo aku dukane karo bapakmu. Oh nggih, mangga mawon pokoke kudu sing prayitna ngati-ati Ndara. Gunjang gancing langit kelap-kelap waton. Perkin sanging risang mawe gandrung. Ucap kadit nalika semanten ngramyang balaning Betari Durga nalika semono prapteng Karang Kadempel sigra sumusup anggane ngrisang Antarja malik tinggal Sang Antarja nyandhak ing rai Raden Garukata linarak kaget Sang Antasena wau. Tenan kok Reng. Malah iki luwih mbebayani. Sajake mungsuhe iki mungsuh sing ora ketok. Kakang Antarja kok ngerti-ngerti ngelarak Kakang Garukata. Walah dalah kene ora tak singkirke mesti gawe maksiat ning Karang Kadempel. Hati-hati, Tru. Ora ngalamun. Petro. Ngopo to, Rek? Ora ngalamun, aku ki mak ler kok ngalamun. Ora ngalamun lho, Tru, yaene iki kok demit tenan iki. Monggo mawon rampung-rampungan jatilan to, Tru. Ngati-ati nek nganti kowe ngalamun ngrekoso uripmu tenan. Kanggonan demit. Oh, wis ora bakal iso piye-piye kowe. Kowe nek ngalamun ngene. Ngopo iki, Gong? Keselak apa piye, Gong? Kok kaya ora, Gong? Lho kok matane malih Gong? Gong, kowe sadar ora, Le? Wah, tenang kae bocah kae. Bakal gawe nglawat aku nyilih ragane kakangmu supaya aja ngawistara yen kowe ingkang mateni aku. Eling, Kang. Dimasaku ki ngono apa, Yayi? Kakang dinggone wong sing kurang tanggul jawab. Bangsaning jim berkasaan ngenggo raganing Kakang Mulasara Kakang Garukata. Aduh. Adiku Garukata piye? Ora apa-apa, Kang. Ana semingkir. Iki dudu gaweanmu ning gaweanku, aja melu-melu, Kang. Kowe iki ngapa, Le? Wes kowe iki ngapa kowe Kang Slopan to, wes. Gong kowe ora ngawur. Gong. Culke. Gong culke. Waduh. Ngidoni bareng e. Setan. Culke ora kowe. Culke ora. Culke ora. Culke. Kecantol.
Aduh iki kecamel rada angel. Culke ora, culke. Asal. Dileboni jenggot irunge ya iso wahir. Ayo culke ora. Culke ora. Ora culke. Ora culke. Culke ora. Kapokmu kapan? Ayo, sambat to. Culke ora. Culke ora. Diana ambune, Tru. Rados pirang dina ya kowe? Kok le meka. Muka apa ora kowe? Wah, bakong ngawur. Njaluk japa mantra bapak ora? Manut gong. Manut piye maksude? Manut arep njaluk apa ora? Aku manut karo kowe. Barantasena tumandang karya kono nek dirangi wangi ndak aku dikila awak dhewe ora lahir batin ning wangi Ndara. Ya, Dewangi ya. Gancing langit kelap-lapaton lerkin sanging risang mawe gandrung ing anane aku ora gelem males mergo jane aku ngerti Lek aja kebangetan kaya ngono to Lek mbok sampean ki mikir sampean ki menggali sampean metung kakekne Semar iki labuhane tumrap sampean wis akeh apa sampean percaya karo ngendikaning Wa Prabu Ndarawati ngeboti Wa Prabu Ndarawati ngiwake karo kakekne Semar. Apa yen ngono Pak Lekku Madukara kuwi ora duwe penggalih. Wis nampa pirang-pirang lelabuhaning Kyai Semar Badraraya kok dadi tekan semono penggalihmu Lek. Antasena, malah wis nang kene. Sing nang kene ora mung aku karo anak-anak Pandhawa. Ning Siwa Darmakusuma, Bapak Kyai Jodipati ya wis lenggah nang kene. Nek sampean ngamuk kaya ngono iku tak andhake karo bapakku malah salin perkara. Aduh, aja nggir. Koko Prabu, Kakang Mas kula manunggal wonten ing Karang Kadempel. Larta saking Gudha Sang Kurukula yen amutusa Sang Sri Ladala bujleng-bujleng iblis lanat padha cek-cekan adiku malah sajake pasrah bongkokan karo wong-wong Karang Kadempel ya ndi Semar yen pancen ora duwe niat sakliyane bakal gawe tentrem negara Ngamarta mesti wae kowe iso ngasorake marang Jajal Wreka.
Ndara Antasena ketemu macane Badar Ndara Janaka. Iya, terus ana buta gedhe banget, Pak. Buta gedhe. Sumbar. Ayo, nek pancen Semar ora duwe niat liyane mbangun Ngamarta, mesti wae iso ngalahke Jajalwerka, jenenge Jajalwerka. Bapak wis tau jajal urung? Jajal sapa? Jajalwerka ki mau? Kowe jeneng kok njojal jejel ora. Kowe lungguh nang mburiku kene. Kaya ngapa wujude buta Jajalwerka? Tak sawange Panakawan. Ngatos-atos lho, Pak. Iya. Parekaten prayitna semuriris eka balik titiyoni ladal Semar. Durung tau wanuh, durung tau tepung, lah kok wis tepung karo aku. Apa ora jeneng wong kondang, apa ora jeneng wong kaluka? Ngartasi aku ming derajate ngaceplik le kok sampean Ratu Buta iso ngerti karo aku. Yo, pancen aku wis ngerti karo kowe. Terus wigatine niat mung bakal kepengin njaluk bali pusaka telu. Tumbak kala welang payung tunggul naga. Pustaka jamus nyang jimat kelima sada. Kok sik kowe iki sapa? Lah kok njaluk pusaka telu? Kowe dudu wong Amarta, kowe dudu wong Pandhawa. Lah kok dadi kowe njaluk pusakaning para Pandhawa? Monggo Pandhawa wis padha ikhlas maringake pusaka, saiki wis padha lenggah ana ing Karang Kadempel. Lah kok dadi wong kowe liyan kebrayan kok njaluk pusaka telu? Aku sing tunggu pagedhongan pusaka negara Ngamarta. Semar Saba Ngamarta wiwit negara rung dadi tekan saiki aku wis Saba Ngamarta. Sapa wae sing tunggu negara Ngamarta ki aku weruh, aku ngerti marga kuwi bangsaning Jim. Andaning Prabu Yudhistira duk nalika semana padha dadi pengayoman tumraping para Pandhawa melu njejaga negara Ngamarta. Yen aku urung tau tepung kowe kuwi sapa? Kowe iki Jim ya udu, kowe iki buta ya udu. Lairmu buta, ning jane batinmu dudu. Ha iya apa ora? Sapa, Pak? Strewet menengo kowe. Menengo kowe ora ngisruh. Ora kok laire buta kok batine udu ki sapa? Mengko kowe ngerti dhewe. Aja ngapusi aku. Kowe aja ngapusi Semar. Ya ta? Lairmu buta ning batinmu dudu, mbok ora usah dadak sok sulapan kaya ngono kuwi. Nek sing sok tok doli sulapan ki Petruk Gareng Bagong kowe kena, nek Semar aja. Mergo Semar ki ngerti trik-trik sulap. Aku mbiyen tukang sulapan. Lah kok dadi kowe malah pamer karo aku? Lho, apa kowe ngerti karo aku? Ora ngerti sebab apa? Yen pancen awas-awas kita ngerti karo aku sapa? Sinuwun Ndarawati to sampean. Wah. Aku percaya marang kelantipan panggraitamu Semar. Nanging nuwun sewu Kakang Semar, wektu dina iki tetep Nata Ndarawati ora percaya lamun Kyai Semar ora duwe niat liya kejaba amung gawe tentrem negara Ngamarta. Buktine ngatasi mung bakal mberat pegebluk wae kok dadak nganggo sangu pusaka telu. Iki rasa kuwatir penggalih Nata Ndarawati gandeng Semar kuwi urip ning alam padang jejering menungsa. Saapik-apike menungsa mesti tau tate tumindak ala, sak ala-ala ning menungsa mesti kesasapan watak becik. Kuwi wis dadi kodrating Hyang Mahanasa. Mula ora usah dadak walang ati kowe jujur karo aku, niatmu apa Semar?
wani napa mawon kula ora niat sing ala. Niat kula setunggal mung kepengin dandan-dandan negara Ngamarta. Gandeng kula menika dadi pengayomaning wong Ngamarta. Kula niku wong sing saguh momong. Nek enten napa-napa kalian sing kula omong sing dicucuh Semar. Gandeng Pandhawa niku sing kula omong, mongko Pandhawa bakal nampa pacoban. Nggih menika wujudipun pegebluk. Mula sadurunge niku teka kula mbudidaya supaya mbirat pacoban niku kula wau. Kaya dene kula weruh Ngamarta menika ketekan mendung supaya aja nganti banjir lan udan. Mendung niku kula singkirke. Niku gaweane pamomong. Lah kok malah niat kula sing kaya ngeten? Manganggep kula niku duwe niat sing ala. Sinuwun. Ampun kaya ngoten. Sampeyan duwe panyakra bawa sing elek kali kula. Monggo niat kula mboten ajeng tumindak elek. Saniki Mang Presani. Nata Ndarawati kali senjata cakra niku mboten isa dipisahake. Kekarone manunggal tetunggalan nyawiji. Ngoten. Mang titeni nek niat kula elek senjata cakra mboten ajeng wal saking kancing gelung sampeyan. Ning nek niat kula apik mboten katabetan rasa ala. Senjata cakra manunggal kali pusaka 3. Mang titeni, Ndara. Kakang Semar, aku ngaku luput Kakang Semar. Nggih. Mboten perkara kula kulina sulapan lho niki. Ning pancen bener, senjata cakra niku panggraitane ya ora beda kaya menungsa. Iya, Kyai Semar. Yen ngono aku ngakoni yen to niate Kyai Semar kuwi becik. Lan aku manunggal kan para Pandhawa. Mengke kala mangsa senjata kula kondurke, Ndara. Iya, Kakang Semar. Ditambahi senjata cakra iki piye, Mas? Sing penting rada beda. Aku nek nganggo Teguh Yuwana slamet-slamet suksaning Gusti. Aku damen diarani tekan ora padha wae. Cukup dinehi senjata cakra niki rasane wis rada beda. Wah iya. Bapake pancen pinter dasmu. Iki mentekne wong bingung. Kudu kepiye meneh Bedari Durga singkirke tak singkirke kaya ngapa Kyai Semar nggih. Ya, heeh. Bareng apa kowe nggo wadyabala ning Karang Kadempel? Mboten menapa-menapa, nek ora apa-apa bali. Aja gawe kisruh. Kancamu sing wuta dituntun, sing lempoh digendong, sing budheg dijawil. Berkasaan ganggu gawe dulurku warak kene mungsuhe Semar. Ayo mulih kabeh. Inggih ngestokaken dawuh. Madangi jagat tumungup-ungup paneng sapucaking bukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya mega lan gunung
Pun. Paripurna Ndara. Mesakake. Le nuthuk gamelan nganti mendelik-mendelik. Iya. Purnaning gati mugi-mugi sedaya manggiya raharja niring sambikala ayom tentrem kebaing karukunan lan tansah nampi barokah ing Wang Mahanasa. Ya Semar. Nek wonten lepat kula sakanca nyuwun pangapunten mugi-mugi sempulur anggenipun mangun pasderekan. Sura Sudira Janing Kang Rat suh berasut tapi kula Darmastuti rahayung sami makarya rahayung samya pinanggih. Kula nyuwun pamit. Menawi wonten lepat sepisan malih nyuwun pangapunten Ndara.